Salam satunya nih. Balen ya. Salam satunya nih. Nah iki gak mudun, mudun apa bisa nih adek mulai. Dona iku mudun kalau mampir sana. Bek mas ya. Enggak. Terakhir ya. Terakhir ya. Ya. Terakhir ya. Iki ben mlebu sik iki. Katop iki. Ayo lu kono. Iku ana nggon iku, tengah iku. Mana ono rek san. Wis, ayo dangdong goe. Ayo nunggu kape. Satu, dua, tiga. Salam satu nyali. Mending gosok kok. Kalau malam. Mat, pas kau memat. Ya. Pancar lewat. Dan kaleng-kaleng. Iki sing duwe iki. Mamat. Pas kami gak dicokok ta le?